He wong bumi Nuswantara, enggal padha elinga sapa pemimpin sejati bangsa, yaiku manungsa kang watak satriya tama, lakune hasta brata, berbudi bawa laksana, ambek adil paramarta. Pemimpin iku kang wani sesanti sumpah palapa, tegese sumpah janji ora bakal mangan enak, ngombe legi, turu lengger lamun rakyate durung makmur santosa. Lamun ana wong ngaku dadi pemimpin bangsa, wani enak-enak mangan lan rakyate isih ana sing keluwen, wani enak-enak uripe lan rakyate isih ana sing sangsara. Elinga, sapa kang cidra wahyuning bakal sirna, wong cidra masa langgenga. Wong ngaku pemimpin mau bakal sangsara uripe, donya akhirate.